Hey guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channel Hendrik Kim Yong. Mantap. Thank you.
Thank you.
Padatane kadhe nyebut asmane ngilahi layak to layak do ganter jagone do tar dadi yo pangeling-eling aku melum dedonga melum memuji nadian katon ayem ananging ayo tetep nyuwun petunjuk perbane yang aku muga-muga kowe lan aku sumrambah kabeh wae pinaringan Bagas Waras. Amin Allahumma amin. Pancen rina wengi sing tak suwun ya mung
Pak seger waras. Merga nuwun sewu. Apa ta bedae pangkat dhuwur? Bondo tumpuk undung sundul mawa bebasane. Apa-apa sarwa kecukupan. Ning ra tau sehat. Jur kapan iso ngrasakake nikmate urip? Lah ngono ta? Iya bener. Jenenge sehat larang regat. Sejatine yen to gelem ngaji, gelem sinau, nyukuri kanikmatane Gusti kang nyipta jagat, antarane sing sugih karo sing miskin, sing pangkat karo sing marat, kuwi jane nikmate padha. Kari manungsane gelem syukur apa ora? Nuwun sewu. Wong sugih kuwi saka tembung nesu. Iki jaluk kae, wis duwe kae, jaluk iki meneh. Wis duwe omah sing gedhong magrung-magrung, jaluk omah tingkat loro, tingkat telu. Uripe mung kebanda dening nepsu pepinginan sing ora ana ente. Yen kanggoku sing diarani sugih kuwi njur duwe apa-apa ning to lamun uripe rumangsa cukup ya kuwi le jenenge wong sugih. Saiki conto wae nikmate Gusti. Wingi lak bar nindakake dina riyaya kurban to. Kurban? Du kurban beda maknane. Kurban, kurban kuwi tak karo le gawe urip. Oh, dudu kurban. Sik. Korban iki dudule bunder ditumpake gebe dauntel ku to. Dudu kae ban. Ban kuwi kaya solasi godi dingi ngelati karpet ngelati apa-apa kuwi lho. Kae jenenge lak ban ngawut ae senengane. Kurban akeh wong sing kepareng ndanakake bandane mbuh lumantar wedhus utawa lumantar wujute sapi. Nah, enake wong mangan gone dhewe iki apa to? Pol-pol sate wedhus. Sate wedhus kuwi salah sawijining ukur nikmat ing awak ya perlu ditareni dhisik. Kira-kira mangan sate awake dadine piye? Wong suk kambing yo janjak nituku dira inggil. Sik. Lalu dira inggil kuwi apa to? Aku ora mudeng, aku ora roh. Apa to tegese lu dira inggil kuwi? Dira inggil ki darah tinggi ojum jumar. Oh, lu dira inggil. Lah kuwi contone. Asem iki. Padha karo wong mlarat. Kang Man, Kang Rin, Lek Jumar, yuk mangan sate kambing, yo janjane ora duwe penyakit apa-apa. Ning ora wani tuku sebab ora duwe duit. Astaghfirullah. Robbal baraya. DP kese ora duwe dhuwit. Wong ki sing pas-pasan mlebu metune dhuwit mesti nggo petuk. Sate sak porsi pira? 30, mung petang 30.000. Dhuwit 30. Wong pas-pasan mangane gawe tuku sate luwih becik dinggenan. Oh.
Dadi nek ngene cetok antarane wong sing rumangsa sugih miskin jane iki padha kari manungsane temlega lila nrimo marang adile kodrat apa ora. Aku percaya yen uripe miguna tumrap bebrayan agung mesti bakal diparing ajak muga-muga dawane umur areh bisa rumah saya rebut kaluputan. Jangan lupa
Jangan
Hey guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channel Hendrik Kim Yong. Mantap!